Kula dadi lurah 8 tahun niku mboten ngizinaken efek teng desane kula blas mboten tak izinaken. Karena di situ ada praktek perdukunan. Di situ ada tarik. Bisa masuk menungso mangan beling. Kulo ditegur nak buat itu kan kebudayaan. Di mana ada desa yang budayanya mangan beling tidokaken? Kalau ada desa yang budayanya makan beling silahkan, berarti itu memang budaya. Urau selilitan ribet mangan beling ngisinya metune gelas tatakan mentut terakhir metu pedangan dapur ngaran niku niku teriku muncul kemusyrikan karena dibantu dengan syaitan. Dukun-dukun pemuja setan mendatang mulai matanya obong pulau itu lalapan buletin neon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi. Syukulillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال أيضا وما أرسلناك إلا رحمة للمؤمنين رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. أما بعد. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para ustaz, para imam masjid, imam mushola, para pengasuh pondok pesantren, majelis taklim ingkang tansah kula ta'zimi kula muliaken, wabil khusus pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama baik Suriah menapa dene Tanfidiyah wonten ing ranting desa Serit, Kecamatan Madukoro, Kabupaten Banjarnegara ingkang kula muliakan kula hormati beserta pengurus Badan Otonomi pun langkung-langkung sahabat-sahabat Banser ingkang derek mangayu bagyo kegiatan pengawasan punika. Bapak Kepala Desa sak perangkatipun kalah para tokoh-tokoh lembaga desa baik BPD menapa dene LPMD ingkang kula muliakan. Bapak RW sedaya ingkang hadir ingkang kula hormati, hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah wonten ing kesempatan dalu punika muji syukur monggo kalian Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki kita sesarengan saged hadir kembali wonten majelis peringatan yosan dalam junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan
dalam kondisi situasi di beberapa titik daerah wonten teng Indonesia khususipun Jawa Tengah teksi kondisi pandemik zona merah sehingga keberadaan kulolan Bahastoyo dereng nyaman 100% dalam melaksanakan kegiatan. Nanging wong niki situasi ngaten niki terjadi di seluruh dunia. Boten namung teng Banjarnegara, Banyumas atau Indonesia, nanging wonten seluruh dunia. Jadi nggih pada sing sabar, tetap ngati-hati, jadi nggih perkara sing pun yakin nggih boten napa-napa, sing dereng yakin nggih pada sing hati-hati kaya niku mawon. Dadi mangke bareng-bareng sehat. Allahumma amin. Peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalu niki mugi-mugi sepindah dadosaken evaluasi tumrapipun kulolan Bahastoyo datang pelaksanaan kehidupan sehari-hari ingkang kados wonten biner wingking kawula meningkatkan iman dan takwa sekaligus derekaken contoh atau uswah Rasul ingkang hasanah. Jenenge anu abot nggih. Derekaken Kanjeng Nabi niku anu abot. Tapi betapa Allah niku maha murah sehingga seabot-abote tiyang ingkang tumut Kanjeng Nabi pasti benjing bakal selamat. Allahumma amin. Ditimbang kalian takeran seberapa beratipun angin kulolan Bahastoyo derekaken Kanjeng Nabi. Sing gampang yang benjing digampangaken ning Gusti Allah dalam urusan babagan sing jane sepele. Jane saged selamat dadi boten selamat. Disepelekaken nang Gusti Allah. Sebab wonten alam dunya ugi nyepelekake dhateng Kanjeng Nabi. Pamila dalu niki kawula namung badhe memberikan cara nek panjenengan tingali teng TV niku testimoni ya. Ukuran seberapa jauh kulolan Bahastoyo anggenipun derekaken Kanjeng Nabi sejak bulan Maulid tahun lalu dumugi niki mengeti malih. Sebab kula khawatir semangat peringatan Maulid dhuwur banget, di mana-mana digelar, sampai-sampai situasi pandemi kayak niki mawon tetap mengadakan bismillah panitiane kan kayak niku nggih. Tapi seberapa besar kita sedaya mengambil uswah ingkang hasanah saking beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan-jangan kudu RT iki sing kuludon telu kudu. Oleh maning kita jam di mana ki ono sebelah kudu tekan rumah Jegana dan Subura Tami. Niku tangga niku lho kayak niku Pak. Saya itu sami kali jenengan. Lah padahal sing disebut sunnah Rasul niku bagaimana derekaken Kanjeng Nabi dalam 3 perkara. Setunggal sunnah fi'liyahipun Rasul, sing nomor kali auliyahipun Rasul, ingkang nomor 3 takririyahipun Rasul. Anakalane Kanjeng Nabi boten ngendikan napa-napa, boten perintah, boten mengajak, tapi beliau melakukan. Dan tindak lampah Kanjeng Nabi diderekake dening para sahabat Nabi. Kuatah sangat Pak, sunnah af'aliyah Rasul.
Wonten malih sunah af'aliyah akhiripun dados auliyah. Contohnya nopo? Puasa dina Senin. Kanjeng Nabi niku saderenge netepaken Senin dados puasa sunah niku pun biasa puasa, Pak. Pun biasa puasa. Para sahabat niteni niki Kanjeng Nabi ku nek saben Senin kerawuhan tamu nyuguhaken sesuguhan nanging beliau mboten derek dahar suguhan itu. Senin melih sahabat pada sowan Kanjeng Nabi damel suguhan unjukan Kanjeng Nabi mboten unjuk. Dagu-dagu sahabat niki pada rembagan kali konco-konco sahabat. Niku sijane Kanjeng Nabi puasa nopo? Arab nyalon lurah Madinah apa ya? Apa nyalon bupati Madinah? Ini Korea lap ini. Abi Qatadah ngendikaken. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumil isnain. Satu wekdal Kanjeng Nabi disuwuni pirsa. Niki sing dadosaken dasari kuat kenapa warga Nahdlatul Ulama tetap istiqomah nganakna muludan ini. Salah satunya nih, salah satu dari beberapa dasar. Kanjeng Nabi disuwuni pirsa dening para sahabat ngan saumi yaumil isnaini saking babagan puasa dinten Senin. Faqala mongko baju jawab sapa Rasul datang pertanyaan sahabat. Dzalika yaumun wulidtu fi. Dzalika utawi mengkono dino Senin kang ingsun puasani. Bahasa Indonesia ini bocah sekolah ya. Adapun hari Senin yang aku berpuasa iku yaumun dino wulitu dilahirake sapa ingsun fihi ing dino Senin. Sahabat, hari Senin yang aku berpuasa adalah hari lahirku. Pun paham ya? Terus kula taken, puasa dina Senin niku puasa nopo? Puasa hari lahire Kanjeng. Jawabannya puasa hari Senin itu puasa nopo? Puasa sunah ini salah. Wong kula mboten taken hukume. You know betul? Puasa Senin itu puasa nopo? Puasa sunah. Meh garap nyekel piala ujare menang sih nggih. Nek pertanyaane puasa Senin iku hukume nopo? Lah niku sunah. Puasa Senin puasa nopo? Puasa dino lairipun Kanjeng Nabi. Cara Rasul memperingati, mensyukuri kelahiran beliau dengan berpuasa. Niki bedane kula kali panjenengan kalian Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi memperingati lahir beliau dengan puasa, angger kula pasdul dengan medang. Pada medang snack di Kanjeng Nabi malah puasa. Aku sidat masalah niki memperingati ini malam hari kan tidak ada puasa di malam hari. Oh iya benar nggih. Berarti panitia sing cerdas. Pendoli kunjungi pada semangat wengi bae sing medang. Awan-awan mari kita kunjungi puasa hari Senin bersama-sama. Puasa dikunjungi. Tidak seperti itu cara mengikuti sunnah Rasul. Kanjeng Nabi leres menyatakan ikut dino lahirku. Apakah tertutup dengan cara yang lain tapi tujuannya pun sami memperingati lahir beliau? Kanjeng Nabi saja caranya puasa Senin umum itu malah pengajian dalam rangka Maulid Nabi. Niki sing dadosaken sering terjadinya pro kontra, Pak.
Kulo kali teman-teman kulo Muhammadiyah, kali teman-teman MTA, kali teman-teman Salafi, boten klop dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Bok tanggane kulo mawon halaman kulo wonten muludan yo ora bakal teka. Boten teka, Pak. Karena takut musyrik. Karena nopo mengkultuskan Muhammad. Sehingga pulang dari Maulid Nabi tergolong orang-orang yang telah menyekutukan Allah. Maka tempatnya ning neraka. Jenengan kondur saking mriki mlebu neraka. Kula bayangna kaya ngapa neraka bisa mudai. Isine wong bener tok tukang mabok akhir ora sida mlebu neraka. Yang riko kan mlebu kang mudal. Sem bener-bener dilebok nang neraka. Maksud Rasul boten kaya niku. Kanjeng Nabi dikhabari kalian Allah. Beritane pun wonten surah Yunus ayat 58. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, iki urutane iki. Fa bidzalika falyafrahu, kata Allah. Qul, sampaikan wahai Muhammad, sampaikan kepada umat panjenengan, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, kelawan anugerahipun Allah lan rahmatipun Allah. Ekhone di anu Pak, dipateni ngantuki nggih, ngaji ekhone iku susu ngantuk. Halo lu begitu turu lali akhirnya nggih. Karena kayak niki mawon nggih, dadi mboten ngeho. Anu lingkungannya mboten ambah iki. Bifadlillahi, kelawan anugerahipun Allah, wa bi rahmatihi, lan kelawan rahmatipun Allah, fabidzalika, monggo kelawan mengkono-mengkono loro anugerah lan rahmatipun Allah, Kanjeng Nabi ken perintah datang umate falyafrahu, monggo podo bunga-bunga sira kabeh ken bergembira Pak. Anugerah kali rahmati Allah ken disyukuri dengan cara bergembira, bersuka cita, tapi gembira ngangge koridor syar'i, ora bareng sakarepe dhewek. Sing penting kan bergembira, muludan urgen tunggal. Undang penyanyi ibu kota, sing bayekane keton. Kula sih gelem ngunjungi Pak ya. Muludan nanggap ebek sedina betetet bisa neon tong kabeh pangane nang ebek. Kit gadul bersih. Dan yang rika kayong gelip-gelip yung mangan 5 watt sampai yang selama watt silite padang banget gitu. Kula dadi lurah 8 tahun niku mboten ngizinaken efek teng desane kula blas mboten tak izinaken. Karena di situ ada praktek perdukunan. Angger tari kuda lumping please silahkan, tapi nek efek kula ora. Di situ ada dukun. Bisa masuk menungso mangan beling. Kulo ditegur nak ubat, itu kan kebudayaan. Di mana ada desa yang budayanya mangan beling tidokaken? Kalau ada desa yang budayanya makan beling silahkan, berarti itu memang budaya. Urau selilitan ribet mangan beling, ngisinya metune gelas tatakan. Mentut terakhir metu pedangan dapur ngaran niku niku teriku muncul kemusyrikan karena dibantu dengan syaitan.
Dukun-dukun pemuja setan mendatang mulai matane opo mulai delalapan buletin neon ana kok nggawa baterai diuber Pak pangan kacane jadi deleng beling kaya rempeyek kubik nggih jadi kula mboten seneng maka dilaksanakanlah kegembiraan mensyukuri fadlullah wa rahmatihi anugerah lan rahmati Allah dengan cara apa? Ya dengan cara yang muatannya muatan syar'i, pengajian, ada pembacaan ayat suci Al-Quran, ada sholawat, ada tausiah, ada sodako, kumpul ketemu silaturahmi. Caranya seperti itu. Apa kata Allah? Huwa utawi bergembira dengan mensyukuri anugerah lan rahmati Allah iku khairun langkung sahi mimma tinimbang barang yajma'una kang padha ngumpulake sapa sira kabeh ingma syukuran bergembira mulut dan ngaten iki dibandingkan dengan panjenengan mengumpulkan harta benda langkung kalah saene dibandingkan mulut dan kados ngaten. Jadi mulut dan ini istimewa. Napa boleh kau menandungkan sholawat Nabi gini betul? Sholawat Nabi Muhammad Allahumma salli alaihi. Pada saat surakal berdiri membaca ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaik. Di dalam kitab dakwakan disebutakan malaikat Jibril nate pinarah ngendong. Malaikat Jibril pinarah ngendong wonten neraka jahanam nuweni malaikat Malik. Ngendonge malaikat iki mlebu neraka, Pak. Melasi yo ilukin malaikat Jibril ora geseng. Loh, di dalam neraka sakar wonten mawon wonten tis'a asyara ada 19 malaikat nang jero neraka sakor asistenipun malaikat Malik. Apa malaikat boten pada geseng? Ya boten, wong malaikat tercipta dari nur neraka api. Panjenengan pengin buktikan bahwa malaikat tidak terbakar di dalam neraka, silakan pakai kondur HP-nya dicorotakan baterai ini setel kompor gas cetek nyala api kompor gas coroti nganggo baterai sinar baterai ini kebakar nopo boten? Boten, cahaya tidak akan kebakar oleh api. Malaikat niku nur. Berarti iblis ya sekti yo dibakar mulai jogedan geni ketemu geni. Ini kan agar pikirannya gula pada sing ora tau nyiptakna iblis. Iblis niku sepersekian miliare percikane api neraka. Nabiullah Adam didunakan teng bumi niki nyuwun maring malaikat Jibril, kula badhe masak bingung mboten wonten api teng dunya, kula nyuwun dipundhutaken geni teng ngene malaikat Malik. Pada dipundhutaken sebesar atom mawon hancur moko bumi. Jadi dipundhutaken nika angger wong ngobong runtah toli wonten cokan pertikanisipun sing wis boten wonten genine nggih latune lah cara lan iki terus geni sing alam dunya sing dadekaken magma dadekaken gunung pada wonten kaine niku perentulane geni neraka sing kaya awu kabur niku balanan nang bumi niku Adam nggih masak jadi geni Pak. Bumi dadi wudunen metu gununge. Lah niku ingane sing ditimbang nang mriki Mbak, ya pun boten-boten bumi hilang. Nah, malaikat Jibril ngendika dhateng malaikat Malik, wahai malaikat Malik dalem panjenengan ketingalipun kul wonten penggalih ingkang dados beban niku sabab mikiraken apa? Nggih malaikat Jibril
Kulo niki lagi bingung datang niki piantu niki. Wis dibakar, ditempili, digendut, dipalu gondang, disiksa habis-habisan. Kuwonten perkawis kalih sing boten rusak, boten ancur, boten geseng. Napa niku? Ati lan tenggorokane utuh dibakar kaya niku dengan api neraka jahanam, boten rusak, boten geseng, boten ancur. Ati lan tenggorokan. Malaikat Jibril sowan ngarsanipun Allah. Kata Allah, wong iku sing tenggorokane ora geseng, ora bosok dibakar nang neraka jahanam, merga waktu nang alam dunya dheweke pernah membaca kalimat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tenggorokane pernah gelewat. Jadi nek kula paestu pada mulutur kok memperbanyak solawatan, insya Allah dadosaken selamat kula lan panjenengan. Allahumma Allahumma. Abu Lahab pernah senang, Pak, karena berikutnya terus boten seneng. Pernah senang, bergembira midanget keponakanipun lahir. Ada berita bahwa Muhammad bin Abdullah lahir dari ibunda Aminah radhiyallahu anha. Abu Lahab sebagai paman mireng, ponakanku lahir. Karena Abdullah kalian Abu Lahab kan kakak beradik. Begitu mendengar saking gembiranya, budaknya dimerdekakan, Pak. Dimerdekakan. Pernah gembira mendengar ponakanipun Kang Asma Muhammad lahir, merdekakan budaknya. Walaupun pada saat setelah Kanjeng Nabi dewasa dan diangkat menjadi Nabi dan Rasul, Abu Lahab menjadi musuh utamanya keponakan. Pernah seneng terus jadi musuh. Niku mawon saben dinten Senin siksane dihentikan, Pak. Merga pernah seneng. Lan jenengane gane sekang ayu enten tekan matiku seneng bae. Kayane nek kuburan ora disiksa-siksa, Bu. Dina wong kuwi sing pernah seneng mawon hari Senin mandeg siksane Allah. Nopo mali kula lan pasu gadhe rasa demen dateng Kanjeng Nabi sampai-sampai nderekaken lampah dalemipun beliau, nderekaken nopo-nopo ingkang dipun perintahaken Kanjeng Nabi. Allahumma Allahumma. Jadi gembirane kula lan pasu niki boten disia-siakan dening Allah, bakal diganti dengan kebahagiaan sing benjing didapat wonten Yaumul Jaza insya Allah. Yang kedua, kenging nopo Kanjeng Nabi dipengeti kelahiranipun. Kulo kali panjenengan tuyukan dereng nate nganakna haul Kanjeng Nabi, ya betul. Memperingati wafatnya Kanjeng Nabi pun nanti hadir. Dereng nggih, tapi nek kiai, ulama, ustad niku kok dipengeti haulipun wafate. Karena nek Kanjeng Nabi niku sebelum lahir mawon sudah mulia. Dereng lahir, Pak. Dereng berbentuk ruh, nembe berbentuk asma. Allah Subhanahu wa ta'ala teng swarga nyiptakaken malaikat, nyiptakaken iblis. Jadi iblis niku penghuni surga, Pak. Kalah panjenengan bagi donga. Ya lamun disembadani. Iblis niku kali malaikat sareng teng surga. Tiba-tiba Allah menciptakan Nabiullah Adam alaihissalam. Bagaimana posisi penciptaan Nabi Adam?
laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Gusti Allah ngendika menungso niku ciptaan ingsun sing ahsan. Sebaik-baik makhluke Allah menungso. Malaikat hasan, iblis yo hasan, mung Allah sing nyiptakaken. Tapi datang ciptaan yang ahsan namine Adam. Tong surga diciptakan Adam sebagai ahsan. Maka Allah ngendika, malaikat, iblis ikono makhluk ingsun sing ahsan. Kanggo mulyakake lan nunjuke rasa tawadhu andam asor tata krama sujud kue pada maring Adam. Ken sujud. Fasajadu, kompak barisan malaikat sujud. Sujud malaikat. Karena duweni tata krama. Tiba-tiba iblis boten purun. Terus Allah bendu marah kepada iblis bukan sebab iblis boten bertauhid, bukan sebab iblis boten percaya wonten Allah, bukan sebab iblis boten merasa diciptakan oleh Allah, boten. Iblis yakin Allah sang pencipta, iblis yakin Allah Tuhannya. Jadi perkara tauhid iblis pun paham. Sing boten dimiliki iblis niku unggah-ungguh tata krama akhlakul niku tok Pak. Ketika kan sujud, malaikat Jibril dengan pasukannya sujud sedoyo. Lihat iblis aba wastakbar, menolak perintah Allah dan menyombongkan diri, takabur, malah matur maring Gusti Allah, Gusti kulo tercipta dari api, Adam dari tanah, mana mungkin api sujud kepada tanah. Terbalik tuh teng daerah mriku sing akeh Batak pundi Mandi Raja nggih, sing arep mari gobong niku nggih kon Batak tok niku teng mriku nggih. Lah niku kula dadekaken lemah terbakar dadi Batak, nang soka dadi gendeng. Mana mungkin api sujud kepada tanah? Tanah dong yang sujud kepadaku. Terima, thank you. Sudah jadi gendeng, sudah jadi Batak. Mana mungkin saya sujud kepada Adam? Tidak. Apa kata Allah? Iblis, kowe ojo ndeleng sapa sing kowe sujud, iblis. Ojo ndeleng sing disujudi nang kowe kuwi sapa, tapi delengen sing perintah sujud sapa. Pun paham? Panjenengan pun ningali sing disujudi nang masjid nang musala apa keramik. Dino mboten? Sajadah kanu bagian tilik kaji. Kadang-kadang anu gagionan kok boy ku wali kepidok den kok aku lho wis kadung takbir geser-geser yang sikil. Nek panjenengan hanya nyawang sujud nang sajadah, ya kok gedung sajadah terus ora sujud meneh. Ora ono sajadah. Tapi lihat siapa yang memerintahkan sujud sholat 5 waktu, kata Allah. Lihat yang perintah, please. Nek kowe ndeleng sapa sing disujudi ya kapan ora bakal gelem sujud. Tapi kowe ndeleng sing perintah sapa? Ingsun kuwi Tuhan Allah sing nyiptakaken kowe, nyiptakaken Adam, nyiptakaken malaikat, nyiptakaken segala alam jagat raya iki. Sujud tetap boten purun. Sujud iblis boten. Nek kaya kowe metu kowe sekang surga, tuh
diusir karena boten mengikuti perintahipun Gusti, diusir. Nggih, kula mending medal saking swarga, nanging kula wonten penyuwunan setunggal Gusti, monggo tolong tangguhkan kematian kula. Diterima dening ngomong, mulane ora ana iblis mati, pun ate takziah. Iblis kebunangker mati loro kecelakaan. Iblis trek-trekan dia nggih. Ora dileman mati. Betul sio. Ngerti kubur tenono kurung batang langkah sing mikul mlaku drewek. Wong ora ketong si iblis sing mikul. Boten wonten iblis setan mati boten wonten. Karena ditangguhkan dening Allah. Sampai nanti hari kiamat baru semua dimatikan oleh Allah. Nah, ketika iblis boten dimatikan, tugas nopo iblis duwe misi yang paling dahsyat, menggagalkan anak cucu Adam untuk tidak masuk surga. Dendam kesumat. Aku dadi metu sekang surga gara-gara Adam, maka anak cucu Adam tidak boleh berada di surga. Maka langkah pertama membuktikan ulahnya iblis iki. Allah beboten ngendika pohon khuldi ngaram niku iblis. Iki pohon khuldi kan sing ngomong iblis. Allah kan hanya melarang aja merek-merek iki wit. Silakan setelah iblis hengkang Adam, Hawa, silakan kau nikmati hamparan surga yang penuh dengan kenikmatan, silakan. Tapi kue ojo merek-merek iki pohon. Orang anak khuldi ini orang anak sing ngarang khuldi kue iblis Pak. Jadi pohon kelanggengan. Jadi wak niku wis ana kawit jaman biyen. Nggih. Cuman orang nggo WA krisiki langsung. Nggo WA bisa diblokir sama malaikat Jibril. Jaringannya kan nganggo jaringannya malaikat Jibril, www.jibril.com. Ketika Allah mengeluarkan iblis dari surga, saat itu tinggal malaikat Adam dan Hawa. Sudah tidak ada perintah lagi. Adanya hanya satu larangan. Ojo merek-merek pohon iki. Kurang anak terus. Nopo malaikat pun warawiri sujud maring Adam. Boten pun sebisa niku. Selesai niku pun selesai. Tidak ada perintah nopo-nopo. Hanya muncul larangan kepada Nabiullah Adam, kalian ibu Hawa, ojo merek-merek pohon iki. Silakan yang lain dinikmati. Telaga Kautsar, telaga ini silakan. Tapi wit iki, Adam Hawa, ojo ko merek-merek. Nah, niki kesempatan, ada larangan. Iki saatnya aku menghancurkan Adam dan Hawa. Kan iblis wis ngerti dalam mlodos yang mlebu swarga. Ana ketek bolong dia nggih. Mlodos mbisiki Adam dan Hawa. Ibu Hawa sing dihasut dulu. Mulai gampang menghasut niku maring wong wadon. Jajal ngono bakul panci magic chair mesti ditawa maring wong wadon. Bapake lagi maju ora urusan. Tapi mau nunggu Pak RT demo Mexico ini hebat bisa ini bojone Rika Pak Blomo akhirnya tuku gitu. Apa bapak kesini sama diceluk Pak balik dingin karena demo Mexico apa karena hasut pertama yang paling ampuh kepada perempuan, kepada ibu-ibu. Bulan belum bila kita di lurah ketika pada demo kan bojone tak suka tak cek bakso Bu. Bahkan aja wis bakso harus taat kepada suami daripada tuku Mexico suka bakso sing murah. Ya dirasut ya gitu. Ibu Hawa dibisiki. Ibu Hawa panjenengan kepengin tetap teng surga. Lho yo sinten mawon iki kepengin pak iblis. Semoga langgeng
Panjenengan ngertos keinginan apa kula didalakan saking surga bukan sebab kula mboten purun sujud mari suami panjenengan Adam mboten niku hal sepele. Kula niku ada satu hal yang saya lupa. Kula kan senior nggih terus pundi dadi niku ora bisa tetep nang surga kelalen ora mangan wowoan niku buah wit niku kula mangan padahal sapa mangan niku langgeng boleh dijuduli nang iblis buah ulti buah kelanggengan nopo iblis oh manut mali mamut mawon maring kula lendot maring Mas Adam kakanda dengan bagi kanda sih yang dopok ya kakan dopok kayak gini begini terus masih tanda tanya sebenarnya Nabi Adam itu gampang apa iya pomai dia jangan-jangan jebakan Batman tapi ketika terus Ibu Hawa menceritakan terus dan setan tidak ada henti-hentinya terus membangga-banggakan hati ini Nabi Adam niku wau akhirnya mundut buah niku begitu didahar apa sing terjadi begitu didahar semua agemanipun Nabi Adam dan Ibu Hawa rontok saknalika niku targetnya iblis saya pun akan berusaha membuat Adam dan Hawa kewirangan nang ngarepe Gusti Allah udah setuju agama daun-daunan yang terdekat dengan Nabi Adam dan Ibu Hawa langsung dicuwai ke bawah negeri ini jenenge godong apa nih sing ngomong sente oke sampai mawon godong sente itu betul kok usahungan godong niki napa niki kayak mulai mandan larang di rumah sing bener ini kembang ini kali pirang-pirang kok sedikit kan dari 350 niku sing disebut kapitalis aja gelem di logo Pak. Mereka sekolah kakek mereka punya stok banyak akan keluarkan di tempat-tempat penjajakan bunga. Kok harus metu kabeh wis lah regane kemien gelombang cinta. Hidup mboten sampai cintanya bergelombang-gelombang. Begitu pada diteril, begitu kene tumbuh wong desa pada duwe kabeh biak lan sing tuku. Kuwi jenenge kapitalis kaya niku-niku modele. Kulo tau nopo sing geger ora bakal goplek. Kulo wis ngerti niku strategine wong Yahudi padha. Jadi mempermainkan duit, wong duitnya kan ngumpul ora payu-payu di rumah, mbok kuwatir lumut ten dadi gawe onar-onar kaya niku Pak. Kok jajal berkembang betul ya bisa godong petir gane larang. Napa panjenengan kira godong-godong kaya niku kembang bisa dadi larang temen? Karena no penting ledak petir kali, gitu betul. Dusun niki tuh mahal banget dicari. Ana mani godong rada bolong napa dia? Nah ini ronda bolong, godong pada bolong, ini rondo bolong. Godongnya bolong-bolong padahal lu dipangani ular. Sedikit payu, seperti stres sih Pak. Jadi godong disemprot tuh dia, cok. Jadi ronda rapet, ronda rapet. Belum karo bakul kembang ini kok guyu dewek Pak. Kis dunia aku udah dimunyang-munyang kayak kepriwe sih. Nanti gue langsing dengan kapitalis itu kayak ini gue. Nah, kembali ke laptop. Setelah ditutup terbahak-bahak iblis. Terbahak-bahak iblis. Nangislah Nabiullah Adam balik Ibu Hawa. Allah ngendika Adam Hawa, opo ingsun rak pernah ngandani sampean berdua ojo merek-merek pohon iku. Kan wis tekandani. Iki akibatnya. Tapi Nabi Adam dan Ibu Hawa langsung jungkel sujud. Beda karo iblis mendelik Pak. Dan ada wong perintah sholat kok mendelik ya berarti wong mendelik Pak. Mesti ngomong iblis nih kalau ya. Kita ngomong wong mendelik nih kok nggih. Nek Nabiullah Adam alaihissalam begitu ngertos iki jebakan iblis, jungkel sujud Rabbana
mengaku dol. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Timbali lawan panjang boten maringi pangapura datang kulo lan memberikan kasih sayang datang kulo yang dibakal ono sapa kulo kali istri kulo dari tiang-tiang ingkang kapitunan. Ampuni Gusti Allah dengan sifat Ghafur Rahimnya ngampuni lan ngasih sayangi Nabi Adam dan Ibu Hawa. Yo kowe tak ampuni, tapi kadang wis putusan bahwa melanggar laranganku yo ora pareng nang swarga, maka bedun sira nang dunya. Begitu-betul sujud minta diampuni yang betul-betul diampuni bijahi Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampuni kulo ya Rabb dengan derajat kedudukanipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah terkejut. Ya Adam, dari mana sampean bisa ngerti ono Muhammad? Kok tiba-tiba jaluk ngapura dengan derajat wasilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Padahal ingsun Allah dari nyiptakan Muhammad. Dari mana kau tahu ada Muhammad? Paham Pak? Sebelum ada Adam, sebelum ada malaikat, sebelum ada iblis, asmane Kanjeng Nabi sudah ada. Napa kata malaikat, kata Nabi Adam, ya Rabb, nalika biyen panjenengan nyiptakaken kula dari segumpal tanah, panjenengan lebetaken ruh datang kula atas dasar syukur kula datang nikmat rahmat panjenengan dadosaken kula menungso, kula sujud. Saat kula sujud panjenengan perintah angkat sirahmu Adam, maka kula ngangkat sirah kula Gusti. Saat kulo ngangkat sirah kulo, pertama ingkang kulo tingali Gusti sakanipun ares tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kulo dados yakin lan paham boten mungkin panjenengan mensejajarkan asma panjenengan dengan asmanipun makhluk sing boten panjenengan cintai. Pasti Muhammad makhluk yang panjenengan cintai. Apa kata Allah? Sadaqta ya Adam, benar Adam, Muhammad adalah makhluk yang paling aku cintai. Jadi kalau kau meminta ampun dengan derajat kedudukan Muhammad, pasti aku ampuni. Allahumma yang pertama tawasul dengan Kanjeng Nabi Muhammad nikun Nabiullah Adam alaihis di hadapan Allah langsung bertawasul. Bemoten disebut bid'ah, tupak sisan bu. Usun niki wonten kiai lho hototin Nabi Mustafa bid'ah musyrik. Nabiullah Adam di hadapan Allah bertawasul dengan asma Muhammad, nama yang tertulis nang sakane ars. Allah ngendika sadaqta ya Adam, benar wahai Adam, Muhammad adalah makhluk yang paling aku cintai. 25 nabi dan rasul yang wajib kita imani, yang paling dicintai oleh Allah Nabiullah Muhammad akhir zaman sallallahu alaihi wasallam. Saudara Nabi Muhammad sedoyo dicintai, cintaan Allah sedoyo hasan, tapi sing ahsan menungso. Kanjeng Nabi Adam sampai Nabi Isa dicintai dari Allah, tapi sing paling dicintai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sing digetawasul dicekap Kanjeng Nabi Muhammad pertama, ranking pertama. Boten usah disebut sedoyo. Angger sedoyo paling dicintai bisa nang sakane aras tulisannya akeh banget. La ilaha illallah Adam Rasulullah, la ilaha illallah Idris Rasulullah, itu kan selawe Pak. Jenengan gawe tulisan Allah Muhammad, orang bakal langsung Allah Muhammad, Allah Adam, Allah Idris, mesti dikebak nang tulisan kaya niku. Sing melasi bocah Arab sunat syahadatnya dawan nemen selawe. You know betul?
Ya orang tahlilan kan orang balik-balik, la ilaha illallah Adam Rasulullah, la ilaha illallah Idris Rasulullah. Sebeli di tas bebet selawe ucapan 40 negeri kemblenger turu kabeh. Maka sing disebut yang paling dicintai Nabi akhir zaman, khairul anbiya'i wal mursalin. Tinggi tawasul dengan Nabi Adam. Padahal dari yang dicintakan ke dening Allah baru tertulis dan harus syakan pun harus. Maka siapa saja yang kepingin hajat terkabul, bertawasulah kepada kanjeng Nabi akhir zaman. Mulanya tak putih-putih agar tahlil ya pasti singgung tawasul pertama kanjeng Nabi Muhammad. Ini betul. Ila hadratin Nabil Mustafa, Nabi yang terpilih, tegese yang paling dicinta Allah. Terus nabi para anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholin, terus ulama ilmu amil, terus sampai terakhir khususon ila ruhi. Sinten sing contoh? Kan orang mungkin pertama khususon ila hadrati man fi hadzal majlis Fathur-Rahman. Itu kan pertama jadi buku tengah-tengah baik. Betul terjadi pasti para nabi setelah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi abiyawal mursalin. Nah dari situlah memang betapa kedudukan kanjeng Nabi akhir zaman niku menungso tapi ora koyo menungso biasane, basyarun lakal basyar. Nah, jadi mengeti peringatan niku dalam rangka lagi seneng-seneng. Allah sing perintah kok bersembira. Kuana mulut dan malau roli. Lu Allah sing perintah, sampaikan Muhammad, sampaikan. Dengan anugerah dan rahmatku bergembira mereka. Lu hubungan ini apa? Rahmati Allah kalian lahirkan si Nabi. Rahmati Allah dengan keberadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok kita bergembira atas berita fadlun wa rahmat? Kok hubungannya datang kanjeng Nabi Muhammad? Numpuk ada keterangan bahwa fadlun kali rahmat dalam ayat ini salah satunya adalah Nabi. Nggih, Pak. Nika Habib Syekh sudah pernah mengingatkan dengan syairnya. Tuharudinul mu'ayyad biduhuri Nabi. Nah, doharo wis pertelo sudah tampak nyata. Opo dinul mu'ayyad, agama kang kuat, kokoh, gagah, berwibawa. Agama Islam menjadi seperti itu mengapa? Biduhuri Nabi Ahmad, sebab lahirnya Nabi Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi Muhammad, mari bergembira, bersyukur, bersukacita dengan lahirnya Nabi Muhammad. Zalika, utawi mengkono-mengkono lahirnya Nabi Muhammad iku al-fadlu. Zalikal fadlu minallah. Bulan lagi ngantuk juga bisa orang melu maning itu arif dengan anugerah falyafrahu kan bergembira. Lah kita sudah mengikuti. Dan di sisi bid'ahnya sebelah mana kan bingung yang ngersing nuduh bid'ah. Mung Allah sing perintah kon bergembira dengan anugerah. Kanjeng Nabi salah satu anugerah Allah untuk alam niki. Juga kanjeng Nabi salah satu rahmatipun Allah, rahmat terbesar dinul haq. Di dalam surah Ali Imran 159, surat Yunus 3, diterusakan dalam surah Ali Imran 159, salah satu rahmat Allah sing terbesar niku agama Islam. Caratan tafsir Ibnu Katsir, salah satu rahmat yang terbesar. Nah, Islam menjadi jaya hebat karena beliau dilahirkan membawa misi agama Islam. Jadi karena menungso komboten niru gaya hidupnya kanjeng Nabi, yang mesti bakal tersesat, kejebak pada kehidupan nafsu syaitoninya.
wonten nopo mawon, dagang ya ora bakal bener, dadi pejabat ya ora bakal bener, dadi penganggur ya ora bakal bener. Sebabnya nganggur, saking nganggure malah ora sholat, ora apa blas. Dene Rika nganggur malah ora sholat jeng saking nglugoke orang krungu adzan. Berarti kan nglugoke sibuk nemen niku nggih. Sibuk nglugo ora krungu adzan. Ya teng mriki kathah ya wong sing kaya niku ya. Semoga-moga pada tobat. Nglugo sampe ora sholat jeng kula kepengin golek ilmune niku tuku nang endi nggih. Jadi ketika kita bergembira bersyukur niki mensyukuri rahmate Gusti Allah. Nah, bukti otentike Allah ngendikan, "Fabima rahmatin minallahi lintalahum." Salah satu rahmat yang ditambahkan datang Kanjeng Nabi nggih menika, beliau dalam hidup sehari-hari ini pun lemah lembut. Kepada siapa? Seluruh kaum. Dadi nuwun sewu nggih, nek panjenengan midhangetono ustaz, ya ulama kok tiba-tiba kok keras nek udah gila kuwi. Kafir, musyrik, bid'ah, fitnah, tinggal lunga Pak medeni nemen Pak. Lu Kanjeng Nabi dakwah kok tiba-tiba kafir. Bubar kabeh sih didakwahi. Wong bingung lu kena ngerti nyung kafir, domai kafir. Ya kan Kanjeng Nabi dakwah di tengah-tengah orang kafir. Gini apa betul? Lepas jenengan tiba-tiba maaf datang majelis ustaz demo dari banget kayak wong Arab. Dung-dungan komplit ya, aksesoris Arab dipasang kabeh. Tiba-tiba langsung bangun tunggu ahlul bid'ah finor jenengan mesti ngati iya nih kurang ngaji bingung orang mlebu neraka ki ngaji mana dadi mlebu neraka besok ora bakal ngaji Pak mending orang ngaji dan orang rungu neraka nggih dihantam kromo kaya niku. Maka apa kata Allah, lemah lembut dalam berdakwah, bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Coba lihat hari ini, Masya Allah, generasi muda kayak gini keketak banget, termakan isu hoax, melakukan kekerasan yang tidak pada tempatnya, perusakan, vandalisme, fasilitas-fasilitas umum dirusak. Beberapa minggu yang lalu, gini apa boleh? Kita telah dipertontonkan oleh adegan yang sangat memalukan sekaligus memilukan. Mulai ngantos satu niki bapak ibu sing pada dua ini anak nom, bocah-bocah si milenial niki, sing gompong banget terombang-ambing ketetapan hati nih ngantos satu segi. Nek ada berita hoax, maka Al-Quran jane ya numpun komplit kurang ulune pada sing ngaji ora komplit. Dela-dela sadaqallahul adzim, urung iso ayat sadaqallahul adzim turu maksudnya Pak. Al-Quran kan mengendikakan fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Jajal pada takon maring ahline yang orang paham sesuatu. Begitu dapat langsung diyakini ini sebuah kebenaran, wafat berjam-jam betul paham. Islam betul mengajarkan kayak ini. Maka Rasul lemah lembut. Salah satu proses lemah lembut Kanjeng Nabi ini Bang. Kanjeng Nabi niku satu waktu teng pasar Madinah bareng karo ibu-ibu wis ketong dilon kongelan mereka Kanjeng Nabi takkan badhe kondur teng pundi sih Mbah digulungi badhe teng arah Madinah. Oh monggo sareng-sareng diboktokaken niku barang dagangan teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidak. Dalam perjalanan ini Kanjeng Nabi lagi kangelan gawakna barang-barangnya si ibu-ibu niku sing direwangi barangnya digawakna Kanjeng Nabi karo ngomel-ngomel. Mas, sampean pundi? Medina sami usami nggih. Cuman beda kota carane. Medina kan amba wonten Banjarnegara, wonten Purbalingga kaya niku. Oke. Terus pundi sih? Atus-atus nggih. Teng Madinah pusat niku ana wong jenenge Muhammad. Jahate pol, kelakuan ora bener. Kanjeng Nabi kalau mabur kalau ngomongno. Mungkin sampean pomage, kula meling sebagai wong tua aja bergaul karo Muhammad. Oh nggih. Jadi nggak naik kulo sing manggune tak balang nanti ku gerduse, ditulungin temen-temen nyong Muhammad bro. Mesti udah bakal serantau, udah kuat kulo. Kulo wajib ibu ya.
digotong nemen-nemen moloh. Kanjeng Nabi sabar mendengarkan omelan ibu itu. Pokoknya pomaniku kulo beli panjenengan piantun sahe ningali tiang rekaos mawon purun bantu ampun bergaul kali Muhammad pusat mangke akhlaknya. Oh gini roa tuh kita lebih ini juga datang pun ibu gitu hati-hati nih mas belingnya kulo mau gigi kulo paham dari kulo pelintang sisa dia gitu bulan ini kulo udah diangkat nabi pak mesti mau ibu aduh Siti Waktal usulkan berita-berita ibu-ibu niki mireng ada Muhammad akhlaknya mulia stres tuh kibatnya Muhammad luruh ya si jelek si mulia penasaran kok berangkat ke Madinah pengen ngecek jane Muhammad sing jelek sing endi sing apik sing endi bisa jadi sing apik kuwi sing manggulan nyong biyen kae kaya niku sing jahat sing wis biasa nyong krungu begitu soan maring daleme Muhammad sing kelakuane bagus budi pekertiane bagus ternyata bertemu kuwi panjenengan sing bantu kulo manggul gerdos nggih ji lah kulo kepengin ngertos tiru sing wonten Muhammad sing jelek banget akhlake kasar banget prilakune teng Madinah namung setunggal Muhammad nggih kulo langsung gemeter dengkule puter sarengane kulo masyaallah jebule karena berita Jadi Kanjeng Nabi dulu pun sudah dilawan dengan berita kuat Pak. Abu Jahal Abu Lahab mendirikan panggung-panggung di pasar-pasar Madinah, di pasar-pasar Mekah, pidato aja percaya Muhammad bin Nabi. Buka tafsir surah Yasin Muqaddam pun serangan bertubi-tubi dari kafir Quraisy. Muhammad bukan Nabi, Muhammad anak yatim, anaknya dulah kayak bicara enggak ada musik ya. Dia anak Muhammad guru di sopo. Aku sing dadi pamane ora tau weruh Muhammad ngaji. Tiba-tiba ngaku dadi nabi. Bukan nabi, bukan utusan. Ojo percaya di tempat-tempat umum Pak. Nabi sedih. Kanjeng Nabi sedih. Berita hoax di mana-mana. Ya kayak begini pilpres ini mau rame ora karuan jelai nemen. Gila betul Jokowi PKI anak Cina. Dia kayaknya percaya Jokowi anak Cina. Bu, banyak Rika percaya Rika dukun bayi ini yo. Apa nih bayi orang kok percaya? Jokowi PKI, betul nih PKI beledugnya tahun 65, Jokowi lahirnya tahun 61, umurnya lebih 4 tahun, anak ada umur 4 tahun. Kayak nih model akhir zaman, nirok zaman jahiliyah. Sedikit kan lagi dimunculkan zaman jahiliyah kan, berita hoax. Kanjeng Nabi sedih, Jibril turun. Bukti surat Yasin ayat kedua niku wau. Innaka laminal mursalin. Satemene sira Muhammad iku salah satu dari golongan para utusan. Iku nembe pikir atine bunga resmi SK turun surah Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. SK-ne mandang ayo belum dia lagi di lurang ya maras Pak sebulan lebih dilantik angrono kumpul-kumpul maras bukan demo kegiapi lu ke orang bahasinya ini kok curiga ada curiga SK dulu karena bangkok orang negara apa pura guling jadi Kanjeng Nabi sedih diserang begitu rupa pimpinan gerombolannya pamane piyambak jajal orang model itu. Jibril datang menghibur innaka laminal mursalin. Akhirnya tegar balik beliau dakwah balik melawan hoak Pak, meluruskan hoak. Di Kanjeng Nabi ini kerjaannya berat banget. Makanya nama misi Rasul kan innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Beliau niku misinya, misi utama mereformasi akhlak Pak.
dari akhlak jahiliyah dadekaken akhlak sing mulia. Jadi wis stadium 7 dia wis akut. Lah wong babaran laire wadon langsung disembelih, dikubur hidup-hidup niku zaman jahiliyah. Ora seneng duwe anak wadon, Bu. Paham niku? Bulan mulut sing akeh hadir ya wong wadon, sing akeh sibuk ya wong wadon. Ono biasane ta zaman kuno kowe takdir dadak bengek ya yu ya. Bener sini kan seorang model takdir. Bisa kalau anak styrofoam. Ya kemudian kan takdir dibungkus kan niku daun gedang. Gibah. Zaman biasanya kayak niku orang sudah dididik oleh orang kuna kembali ke alam. Dan dari godhong gedang kan esuk disaponi sing duwe wedhus grumuti rebutan godhong gedang, gompan wedhus. Depangane wedhus dadi brebil sok nangis sawit gedang maning gedang kayak niku sirkulasine. Lah saniki styrofoam pang wedhus bribile putih. Nyari orang dadi pelendungan nang silit wedhus nggih, plastik. Pencemaran, styrofoam tidak bisa terurai di dalam tanah, terjadilah pencemaran. Tanah akhirnya mungkin orang subur, generasi kita 10, 20, 30 tahun yang akan datang tidak mampu mengolah tanah, habislah kita. Karena kita merusak sendiri. Wong kuna jenengan wis bener, tapi pada dirobahi. Gini apa betul? Wah praktis. Ya karuan main gedang, kudu delap, dipendingin konalum. Mungkin sampai sore-sore memberi cuk takir, padahal jen rasanya enak nemen karena apa? Panase masakan dilembabkan oleh daun zat hijau daun niku menetralisir racun yang ada pada makanan itu. Mulanya rasanya beda Pak, mangan takir sing dibungkus daun pisang dengan sing dibungkus styrofoam, rasanya beda. Luwih beda maning agar lagi dipangku oli takire dewek nyengir. Dongke wis alum. Tahune wis biru. Pucet kami digoreng kami jam tengah loro. Bungkus bagaikan tengah 10. Runtuke wis memisahkan diri dari induknya. Niku Kanjeng Nabi Pak, betapa sabarnya luar biasa. Diserang begitu Pak. Karena apa? Sudah Allah titipkan rahmatnya lintalahum, lemah lembut sampai kepada semua kaum. Apa kata Allah? Walau kunta faddan ghalidhal qalbi la faddu min hawlik. Tibari lamun panjenengan wae Rasul ketika mendakwakan agamamu kok kasar, keras hatimu, ngendikane kasar Pak, matine atos keras, bubar berlarian. Belum pembicara kasar suka tinggal luka Pak. Kalau keton kasar boleh tinggal luka mau. Ngeri kepada luka kan yang milu balik. Potong dulu homo musyrik. Hitung dinotok domei. 40 ini apa mending nyatus. Kebati ada zaman Nabi. Pemaning ngapati uno ciri satu kayak tahu urip nang zamane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku putri beliau Fatimah Az-Zahra usia kehamilan detik-detik melahirkan sekitar 7 bulan. Niku istri-istrinya Rasul dan istri para sahabat dikumpulkan teng kamaripun Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Buka kitab Al-Azkar bab tentang memberi nama bayi. Niku Kanjeng Nabi beritakan datang istri-istrinya pun pada datang ngumpul nang dalamnya Fatimah Az-Zahra. Kemudian para istri-istri Rasul dikumpulkan. Istrinya Kanjeng Nabi wong waktu niku kan nembe Khadijah. Kalian istri-istri para sahabat kumpul. Membaca nopo Al-Qur'an di samping putri beliau lagi teng ranjang kayak niki cara sedikit. Dikepung diwacana Al-Qur'an. Tengriki dong kebal mitoni bu kayak niku pati nggih lagi maca Quran aja tahlil wa apa tahlil kebal tahlil jenenge anak tahlil sunat tahlil nikahan tahlil ngasih mati iki tahlil kowe baru mati bisa orang gelem ditahlil wis lah blenger tahlilan kowe ngapati maca Quran mitoni Quran nggih dong jebul lahiran maca Al-Barzanji sholawat.
Seratan boyine tokno hubungakan arah kanan. Ya Nabi salam alaika. Apa kata Nabi? Ketika engkau membaca sholawat salam kepadaku, jikalau aku tidak hadir ke majlis itu, maka sholawat kalian yang akan diantar kepadaku. Kanjeng Nabi sing ngendika, Pak. Lah niki kula nate dibulin tong-tongan yang wong sing ora seneng bab kaya niku. Fatur Rahman. Oh, Ustaz pikirannya sedeng. Masa anak wong wis mati bisa teka mari pagi sholawatan? Apa beli sampai nampani sholawatan? Luwi-luwi sampai jawab sholawat salam yang wong sing maca sholawat salam. Ustaz sedeng diundangi. Kuliah belilah kadar wong niku ora ngundang kula iki. Kan Kanjeng Nabi sing ngendikan. Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu ta'ala alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Nalika wonten piyantun membaca sholawat salam dateng Kanjeng Nabi, kata Nabi, ruhku dibalik nanang Gusti Allah. Ginopo Kanjeng Nabi luweh diwangsulaken hatta arudda alaihi salam, sehingga ingsun jawabi salame si ahad kala wau. Dadar wonten komando mahalul qiyam, jumeneng napa turu? Mantep bakal cuma kliker. Jadi turu, belum iki jadi kon diam, kowe maksud kiam bukan ngadege. Berdiri. Ya Nabi salam